Tresno Waranggono. Aja macam pucat kowe lho. Kagak ibu nggih. HS Audio Mustika Production. Mustika syuting, terima kasih. Longso rasane nangis jroning atiku kelingan elis gemuyumu larason sing tresno gawe kangening atiku tansah eling aku ros liramu Kedukang masak tenane aku ngerti atimu yen wis mestine aku tuju domo sak tenane aku nangis nanging tresno wis kinares tak lakoni kanthi ikhlas ati. Suaramu aku mung bisa ndedonga waranggono sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya Tak tulis lakon tresnamu ning gendeng katresnanku tak tembangke amung kanggo sliramu sak tenane aku nangis nanging tresno wis kinares tak lakoni ganti ikhlas ati. oyongku lelayo ambara ing awak-awak tanpa bisa nyandeng aku mung bisa nyawang lumetes iloku brebes milih ana iki apa pancen tresno iki ra kudu duweni Wis lilakno aku Kang Mas wis cukup lalekno lelakon tresno iki bakal dadi crita tresno waranggono. Kakang juru masak Yo santana maksudnya iki lho. Bonsai Asale Mustika syutinge rasa wis widu gonku ora ketemu temu atimu krungu suaramu aku mung bisa ndedonga waranggono sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya Aku nulis lakon tresnamu ning gendeng katresnanku tak kembangke amung kanggo sliramu sak tenane aku nangis nanging tresno wis kinares tak lakoni ganti ikhlas ati. oyongku lelayo ambara ing awak-awak tanpa bisa nyandeng aku mung bisa nyawang lumetes iloku
wis milih ana iki apa tresno iki